Awet jam pinten iki mau kok yah meten pun anu. Oh nembe. Berarti ngeten iki mau jam 3 pun mateng nggih, pun adang nggih. Daleme pundi, Bu? Oh, Kalisat. Video nggih damel dokumen nggih, Bu. Ngeten iki lho, piantun napa niki jenenge piantun tani benten kalih piantun kutha nggih. Lek wong kutha-kutha ya ini sik tasik tilem. Berarti ngeten iki borongan nggih, Bu nggih. Nggih, pokok nggih tiyang borongan sak bagane mantuk ngoten. Heeh. Saya pasaman iki Nggih, lah kula piyambak nggih. Kula piyambak lek wedi lek tiba niku lunyu soalé. Ngeten iki setengahnya borongan ngoten nggih. nggih borongan kuwi. Sedinten sampai alian pindah ping pinten Bu ngeten iki? Nggih sekawan. Ping sekawan nggih. Umpamane sak alian niku pinten? 8 dasa. Pokoke ping sekawan niku 200. Ping sekawan 200. Berarti 50-an nggih. Mungkin tiyang sedoso nggih dilebeti tiyang gangsal ngoten lho, Pak. Oh, nggih. Bayangne lek wong tani, wong desa iki golek dhuwit ngeten iki ya Bu ya. Nggih. Teng pun beda. Jam 3 pun masak, dikira-kira ngoten yo. Lah ngeten iki bapake paling isik tilem nggih ngeten iki nggih. Dalem? Tasik ngorok. Yang wedok yang pun kaya ngeten iki. Iyane Kalisat lho. Oh, Kalisat mriki mawon. Yang tanem nggih dipijaton, diginding ngoro. Mboten Kalisat tok. Oh, teng pindah monco desa ngoten nggih. Nggih, endi sing betahake nggih. Heeh. Lah ngeten iki kok semerap ngoten niku napa nggih di WA napa di pripun nggih? Nggih, di WA to gadah nomere. Hmm. Pijaton teng Dengoro, yang tanggane nggih. Ngoten niku nembe buak pinah pun pados tiyang Pak. Tiang. Nggih. Pinten napa mungkin yang tempuk kalih intune. Dan iki bakdo keng mriki mengke pindah teng pundi malih ngeten iki? Teng lereng griya mriko. Lorema griya. Pinggir nang buntung niku Pak. Nggih. Lek teng pedusunan ngeten iki wong wedok wani rekoso ya Bu ya. Nggih, tiyang tani. Sakniki lagi makmur to Pak tiyang tani. Nggih. Ya wis. Paune nggih. Tiang tani gede syukure jam 3 wis nang sawah. Piye ya, jam 3 wis nang sawah iso muni makmur nggih Bu nggih. Tapi lek sing tiang-tiang sugih-sugih sing apa ngono kae. Kayane atusan juta sewulan ngono ki sik Asik ndak trimo. kirang pangasampah sik korupsi ngoten niku Pak. Lah nggih. Ang tipi-tipi niku lho kok. Walah Bu, tiang korupsi niku kathah lho Bu badine Bu, estu niku. Lah nggih. Tetapi yen ketekan yen ngoten niku tewas. Pokoke kedap mawon atusan juta sak kejepan ngoten mawon. Tapi ngeten iki wong najan to ngene kan berkah to Bu. Tegese mangan kringete piyambak, baune piyambak ngoten. Mboten njaluki dhuwit ning wong-wong ngoten niku. Ora liwat yang sing korupsi niku nggih kringete jenengan niku rupi pajak kok. Nggih lah nggih. Niku estu niku. Lek mboten percaya sampean tangrut tak bayan, tangrut yogane jenengan. Iya ta Le. Wong korupsi niku kringete yunge ngene iki. Nggih ngoten. Mboten kok ngompor-ngompori lho niki. Niki maringi semerep.
Lah pajeng awes ngoten pun alhamdulillah Nggih. rasane pun bersyukur. Wong ngono ya rabuk ya dingel-ngel lho Bu ngoten niku sik di nggih plintutan ngoten kok. Iki lho Pak sampean bejane jelas dipintutan Pak nggih. Nggih, pun to niki mengki lek pira ngoten mengki wong sing gaweane mlintuti rabuk, wong sing gayane ngunteti pajeke rakyat niku sami sadar pengen sadar ya kebangetan. Jenengan ya nenten nggih pun dugi mriki kalih jalan-jalan nih Pak. Nggih niki kalih jalan-jalan nggih damelane nggih nyutang-nyuting ngeten niki. Penak pripun to Mbak ngeten niki lek sing disyuting ora atek orang sing delok ya ora oleh dhuwit tok ngeten niki. Mboten payu, mugi-mugi videone sampean payu. Nggih. Ya sri kapas Pak nggih. Saking niku saking Ponorogo kula. Kemriku tugas napa? Dalam Tugas napa sih Mas? Kemriku. tugas napa to Bu wong pendamelan kula nggih namung ngeten iki. Ngono iki ngantor to. Monggo Bu, monggo. Nggih nggih. Nggih kula nggih matur nuwun nggih kersa disyuting. Selanjutnya di sini ada beberapa sepeda pancal. Jadi ibu itu tadi naik sepeda pancal, diletakkan di pinggir jalan. Terus itu bekalnya atau bontrotnya beserta capil karena belum panas, capilnya pun belum dipakai. Selain itu, nanti kalau pulang masih mencari rumput untuk pakan kambing. Nah ini ada arit ya ini. Dan sedangkan suaminya masih tidur ngorok katanya itu tadi ya. Biasanya kan kalau pagi-pagi begini bapaknya itu otong jenotnya itu bangun. Tapi saat ini walaupun otong jenotnya bangun, ibu kan tidak ada di rumah. Nah ini ada yang dikelemprak naik gitu saja. Nah, iya. Monggo Ibu Enca. Orang pedesaan menamakan ini pekerjaan kerja buruh tandur yang adanya setiap 3 bulan sekali. Biasanya kalangan ibu-ibu atau mbok-mboke atau mama-mama di pedesaan, pekerjaan-pekerjaan di sawah itu misalkan buruh tandur, buruh matun, dan ngasak. Tetapi pekerjaan ngasak semenjak di era mesin perontok yang canggih itu sudah jarang. Jadi pekerjaan untuk mbok-mboke atau mama-mama di pedesaan tinggallah kerja buruh tandur dan buruh matun. Pada saat musim tanam atau musim tandur, mbok-mboke, bulik-bulik, mbokde dan mama-mama di pedesaan semangat sekali. Jam 2:30 pagi sudah berangkat. Kita membayangkan masaknya jam berapa ya? Bapaknya masing-masing masih tidur, melungker dan ngorok di rumah. Nanti andai kata bapaknya itu bangun, tentu saja otong jenotnya ngelilir. Ya karena ibuke dan emboke sudah berada di sawah, jadi bapaknya ya harus ngempet dulu. Tetapi biasanya kalangan mama-mama dan mbok-mboke ini sebelum meninggalkan rumah di waktu subuh, urusan makanan yang di rumah sudah beres seperti nasi, lauk, dan sayur.
Biasanya pekerjaan buruh tandur dalam satu harinya bisa pindah 4 kali dan masing-masing sekitar 50-75 ribu. Tinggal mengalihkan. Selanjutnya, biar hati dan jiwa kita menjadi dingin serta perasaan menjadi nyamleng, akan saya tampilkan seorang pesinden terbaik untuk melantunkan sebuah gending Asmarandono dan nanti juga uler kambang. Sebenarnya saya ingin menampilkan pesinden dengan gending palaran, namun entah kenapa di era sekarang namanya gending atau tembang gede itu kok berhak cipta. Nah, ini sudah mulai ada tanda-tanda bahwa tradisi Jawa itu sudah mulai kacau. Iya toh? Kalau yang namanya tembang gede seperti Kutut Manggung, uler kambang, Asmarandono, palaran, sinom, itu tidak berhak cipta dan memang tidak bisa diklaim hak cipta. Tetapi ya saking gratilnya, saking canggihnya tangannya atau tokore, sehingga tradisi Jawa itu sudah mulai kacau. Anjas marahari mami
Gotong royong karo mesem goyong ngono
Mari